Nyambel dhisik bosku, ape nyambel terong pokan. Terong pokake anu cak cemplung ke keri, tak ulek keri. Yang terakhiran tepuk akhiran. Iki tak damsik kabeh iki bahan tak damsik. Terus mari ngono digoreng. Lagi terong pokake dilebokke, dimasukkan. Jane nganggo miri jane, tapi mirine enggak. Sikap terus sedep. Baru digoreng. Ya wis, ngene sih.